gawang mo. Wih, agong. Dalam maya. Dagangnya mesti bedani dewe. Orang apa-apa nih, sing baku ki ora kasar ngono, bapak wis trimo. Timbang apa ndes ngono kae. Rasane pengen jejak-jejak kok. Ndes sok babi. Ha, malah ngelokke babi barang ngono kae. Sok mah dijangkar ya, Mo. Hooh, marmir-marmir. Kowe kok dengaren kok renyah men. Sopo? Bagong. Apa? Eh, dengaran karo bapak kok halus. Aku bar bajajake yang sopan Pak Ramo jajake ya. Ono ya suwar. Sebulan jajake kok ono sebab kowe. Aku ora mbok jajake ya nyeluk Sumar. Wis. Opan. Lagi dilem lho. Lagi dilem ape-ape kok. Kandhang ono tro. Wong ki nek apik ki ora usah dipiye-piye ki nek bocah nek wong tuane mapan mesti ya anake melu mapan wong tuane me yo ora cethok. Kok kowe iso cethone nang endi? Wong bapak ki mau esuk kon aku. Bapak ki mantepne ngomahmu. Buncenge rambuté cendhak. Kok ngomahku. Wong wedok rambuté cendhak. Bareng ngalor ki rambuté dawa lho. Lho, buncenge lho. Wah, polahe to bapak. Nyanggonamu. Guncengke jimbok apa sapa apa pokoke rambuté cendhek. Rambuté cendhek. Heeh. Bareng mahku ngalor meneh guncengke sing rambuté dawa. Iki sapa iki? Kok kowe senengane gawe-gawe. Lah wong nyoto mbokmu ki rambuté cendhek. Kok iso mulih kok iso ngerti-ngerti dawa. Lah sing mbok terke ngalor sing rambuté dawamu mbah sapa? Lho, lah sing roki sapa? Aku weruh. Lah iya. Aku ora rumangsa kok. Ayo, kowe iki aja kaya. Aja. Kowe iki rekae mripatmu ombol. Lah saiki nek tak diteni nek bapak iki candhase iki. Eh, kok malah ndas-ndaske. Bapak kuwi Mus Mustafa. Mustafa nek. Mustafa nek rembes e. Mustafa nek putih. Wah, ndas-ndaske. Kok kira lele. Ayo. Ora apa-apa. Sia-sia to karo bapak iki. Kowe iki cilik tak gedhekke. Nah. Bareng gedhe iki tak idak. Apa mbok meh pikir sawiye mek iki? Rene. Wani, mboten, Pak. Mboten ya. Iki mbok sing ngajeni karo wong tuwa. Senajan to kaya ngopo, wong tuwa kuwi paribasan rupane rambut janji. Kuwi iki ya wong tuane awake dhewe. Dirungokno. Eh, kowe iki nek dikandhani, kowe ngandhani kowe. Kakate iki mboyo aja. Awake dhewe dadi anak. Kudu bekti mituhu, aja sok nyentolani. Hah. Mbok kepiye kahanane wong tuane awake dhewe elek-elek kaya wedhus kuwi iki ya awak. Wong tuane awake dhewe. Kowe iki mbok yo ngajeni apa piye kok? Terus malah malam ini ya. Malam ini malam yang luar biasa. Mergawae dhewe bebas tugas. Ya, kersane bapak terus ning ya aja lir wae kawajiban. Iki wis wayahe meneh awake.
ngucap pemangkun awit awit pangestumu Oto Seno bisa dadi siswa kang tomo. Aku ngaturke panuwun karo Kanjeng Ibu. Samudra minangkal gumono jembare sepiro jerone kuwi kaya ngopo yen to jeneng sira bakal lumebu ana ing dasaring samudra jalma mara jalma mati pun kakang ora kepengin yen to adikku sing banget dak tresnani bakal nemani memolo mulo yai
manut topo kang dadi pangandikane pun kakang prayogani jeneng sira wae manunggal nyawiji kelawan kadang kadang nyira para pandu seno topo jeneng sira bos mangerten wujude banyu suci perwito saritongku. Aku yo durung mangerteni. Kok kosen. Nadan koyo ngopo? Jenenge Gregat. Karepane Bratasena. Wis alur. Kakono kene. Imong jaluk pamit, jaluk pangestumu supaya bisa kasembadan aku goleki Tirta Suci Werwitasari ora ing tengahing segara Minangkabau Kanjeng Ibu. Karya Basuki Jonggil mung siji welingipun ibu. Sampun tuan tekamu mungkin. Wah, yo. Supaya pun ibu bisa ngerasa agak kabar yang kalawan kata